Sampun setunggal? Dua lah. Dua lagu. Napa mau pamurutannya? Terserah. Wah, ini Kang Masnya tadi Kusumana itu sudah diaturi. Cak Di permintaannya apa? Pengen duet monggo naik di atas panggung. Cak Tanjung Mas ninggal janji. Nggih. Oke. Apa nak Cak Di mah? Sinareng sapa nyono campur sari. Niki setunggal bokos setunggal sang saya dalu permintaannya juga semakin banyak. Nggih. Tadi permintaannya mungkin apa yang duit monggo Cadi. Kalih kancanya tidak apa-apa. Spesial ingkang tasih njareken pemungun wonten pedalipun Bapak Jamilun. Mugi-mugi rena penggalih sinarkan kalian sapa nyono campur sari. Diaturi Tanjung Mas ninggal janji bersama Mas Chandra Official live streaming bekerja bareng dengan BY Audio. Malam ini luar biasa. Yuk langsung kita bungkus. Yuk elon-elon sementing kelakon. Gremat. Oh sehat tot, somber gutuk kalah tot. Selamat. Hati-hati. Mas aku bawa lho Mas. Hati-hati. Aku mbok tulungi Cak. Cak aku nek kejelungep dak gak ucul aja. Aku kok mbayangno. Apa mbayangno? Seliramu tiba kok menawa kok koyo nangka tiba mak bebuk. Letekno Mas terus. Kok mbledhos umpama. Lah makane mateng apa mentah? Ya mateng no. Lah nek nangka mateng ceblok kok kene ya terus mlethekno Mas. Keting aku kok senengane kok. Ya Allah Mbak Putri gelange gedine. Ketok mencuworang tekan kene ndak sila ya Mbak. Mbak ngene iki lho Mbak ra kuat tuku gelang. Bojoku lho Mbak niku gremenge ngene. Anane gelang-gelang tangan ngene iki mak bendol. Ngene iki lho Mbak nek ape turu gremeng karo bojone. Ngan tangan selawase kok kowe kok gelang karet terus. Lah iya nene oh karet Mas kantil iki lho ora ono sing kantil. Monggo.
Terak kabeh. Aku kurang masalah apa-apa Mas, parcele kok iso dawu-dawu. Seneng aku Mas. Sing gedange tek gedhe dawu rupane kuning. Gak seneng aku sing kuning-kuning ngene iki. Seneng aku gedang-gedang sing rupane rada coklat ngono kae. Segede tenan. Segede sing muar mambune wangi lho Mas, gedange. Rupane rada coklat. Sampe nek guyu iku lho. Kaya gedang-gedang. Sing bayangno Suni ora aku. Ora. Aku kok mbayangno malah mbayangno timune cilik-cilik. Kok timune Cadi lho sing. Alah, timune Cadi. Kok cilik, Mas. Cilik jacendek. Iki enake timun dirujak Mas nganggo sambel. Sambel dituliti. Terus? Nek ra ngandel tilikinya. Ku malu gedange maksudnya. Nek ngandel ditiliki gedange anak didawa. Nggih, sampun nggih, Mas. Nggih, matur suwun. Nah, kali dua tembang sekaligus sudah berlalu dari kita semua tentunya. Nggih, Masnya pasti pengen duet napa mboten? Monggo nak pengen nyanyi. Ya. Untuk tidak mengurangi rasa hormat, monggo detik-detik yang terakhir ingin ngayu bagio kasunyatan memang kasunyatan. Ayo. Ya Dika. Dedek, nggih. Nggih. Anten hawane kok adem ya. Nggih. Masa beninge ngono? Nggih. Coba ditakoni mau masih kasunyatan. Enje. Mau duet sendiri, Mas? Sama saya? Monggo. Nggih, monggo. Pasrah. Mas Di. Pasrah mbok 20.000. Cadi. Murah men. Apa? Dul murah lah wis no, Mas. Nggih. Monggo kasunyatan spesial kagem Mas yang di depan. Masnya yang di depan panggung. Gimana yang sebelah Oreo Ponorogo? Oke. Jambu alas Oreo Ponorogo. Jambu alas Oreo Ponorogo. Apa? Iku lho jaluk tali gotang sak isine ora. Larang, Dik. Gimana bosnya? Pengen nyanyi sendiri? Oh nggih, mboten manut kemawon. Tasih sinarengan kalian Sopo Nyono Campursari kerja bareng dengan BY. Dan salam rahayu untuk kita semua di kawasan Rembang, Pati, Blora, Jepara, Kudus. Selamat malam kami ucapkan. Juga bareng Chandra Official ya? Monggo. Monggo, tadi nak pengen nyanyi Mbak. Oke, enggak apa-apa. Hah? Tang mriku mawon. Monggo. Silakan. Monggo. Aku tahu kok apa yang dia mau. Aku tahu. Monggo. Di atas lah, Pak. Isin. Masa isin? Kasunyatan tresno kowe sumpah ning wong liya Ngapuran lan aku yen ninggal ke sliramu
durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane gombak mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dibangsa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong ora gampang nampa opo ilang nanging abot tak lakoni apa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya durung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan cinta tampa bebasane gombak mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni Wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dibangsa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumanding wong liya aku lan kowe kapisahake luar biasa Cak Di tambahin apa meleh niki napa pupuse nelongso layarnya mulai wes mulai memanas ya mangga sak lagu pupuse nelongso terus awal ngono ya anut dawa no mas ra enak nek ra dawa
beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku karena srukokno tangisku becik iku sama uripku kepari sanrange takdirku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe wis kadang mati rasaku karena srukokno tangisku becik iku sama uripku Pari batanyane lintane angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atiku sepurane yen gawe lara atiku Reok. Oh. Reok napa tali kotang terserah. Oh, tali kotang. Oh, nggih. Nggih, sagungipun para rawuh para lenggah kagem sumono ingkang satu kinabekten iki oh, tali kotang. Nggih, ditutup kalian al artis awet kula sak kanca caos lelipur sekap semanten kemawon. Nggih, mangke saged kepanggih malih wonten ing sasana sanesipun. Nggih, yuk ditutup dengan al artisipun Sopo Nyono Campursari. Diatur napa sayang? Tali kota Oh, tali kotang. Spesial untuk Cak Di. Mudah-mudahan malam hari ini berbahagia selalu. Spesial untuk bapaknya Bayu malam hari ini. Nggih, bapaknya Bayu sing nggih. Yen wis kadukoke wujud kali sakotane saikine lakok ilang sasirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ngabari opo kowe lali karo aku iki Iki mas taline aku
Dunging pura rawuh pura gaganggung semonten kang satu kinabekten. Mekaten anggen kawula sak kanca kaos lilipur dhateng panjenengan sedaya. Mbok bilih kawula sak kanca sapa nyono campur sari. Kaos lilipur dhateng panjenengan sedaya wonten uni ulan sasap susup kawedaring atur. Nyuwun dunging pangapunten ingkang tanpa bener. Wabillahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula